nasi tak kanggo masyaallah mentek iki. Mentol ini apa iki? Nyapa to nyapa kok Tanganku lara. Nah, makane to jenenekni ae. Kok nang gawe agelem, nang gawe godhong ra bunga-bunga, sego ra enek bunga-bunga, enek sego dipakani pitik. Kok muso ngono anake kaliren. Mangan ra mangan krak Kok kalau keluarga besarmu pangan ana kono pitik. Makane kok aja ana ra jomo iki. Anak kaliren pengen madang direwangi ngempet kenduk ini barang malah segone pakane pitik. Gelem. Iki jane iki mijute arep menyiksa aku. Jadi, ya belok aja nenek tahu kok dendam aku dingin pemangan tak rewangi masa karo baris malah segone pakane pitik kare setengah. Masane piye ngono kuwi? Lha kuwi ngerti dhewe kan pitik iki lak ranjo masak. Ya ngono ki aku dikeki kok Lha mesak iki kok. Lha kuwi nak diane yo ento anu. Enggak kok. Sak piring kok wong malah dipakane pitik.